Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panuwun Gusti Gusti Allah Subhanahu wa taala kita saged kumpul kanthi ajeng panjenengan pas uluran ing kanthi rukunan gotong royong bakal luwih tentrem lan nenangake aja padha singgungan Mas semua. Sing nanging padha nulungan. Mugi kita tansah njaga pasungguhan kanthi tulus. Nggih. Kula saged kula aturaken nuwun pangapunten menawi wonten tempat tembung kesehatan nuwun saged dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.